Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Wa qala ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayat. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula mulyakaken, adik-adik ingkang kawula tresnani, monggo sepindah kita tansah ngujaken raos syukur dumateng ngarsa dalem Gusti Allah ingkang sampun paring kita panjenengan sedaya kesehatan kewarasan sehingga dalu punika kita panjenengan sedaya saged ngrawuhi wontenipun kapanggenan saperlu kita nglampahi kewajiban lan nglampahi kesunatan sesarengan. Shalawat salam monggo kita unjakaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mawantu-wantu kita panjenengan sedaya ngajeng-ajeng sapanggihipun. Bapak-bapak, ibu-ibu, wonten ing dalu punika kita panjenengan sedaya sampun nglampahi siam Ramadan ingkang kaping pinten nggih Bu wau? Ingkang kaping 12 napa 9? 9 nggih, tanggal 9 mulai tanggal 1. Ya nggih, 9. Wonten ing kaping 9 punika kita panjenengan sedaya perlu niti-niti napa poso kita panjenengan sedaya niku sampun manut dumateng tuntunanipun Gusti Allah. Perlu kita panjenengan sedaya ngoreksi anggen kita panjenengan sedaya nglampahi siam niki sampun manut dhateng napa ingkang dipun syariataken dhateng agami napa dereng. Nah niki monggo kita titi-titi utawa kita koreksi utawa kita introspeksi ya, kita tingali kita le nglampahi siam ampun bener-bener napa dereng. Soalnya napa kita panjenengan sedaya niku nek nglampahi siam kok mboten manut tuntunan niki kita panjenengan sedaya namung angsale namung ngelih kalian ngelak ya. Siang-siang wis ngelih ngelak kesel lemes ning ganjarane ra ono. Wah niki pun dingendikake dening Kanjeng Nabi. Kamin imin laisa lahu min syamihi ilal wal atas. Pirang-pirang ya, kamin imin pirang-pirang wong sing poso laisa lahu min syamihi ora ana ganjarane poso ilal wal atas kejaba dheweke iki mengentok ngelih ro ngelak. Ini Kanjeng Nabi pun ngendikaken ngoten. Hadis riwayat Ahmad. Mila kawula wonten mriki badhe ngaturaken bilih tuntunan utawa adab utawa sopan santune siam niku sampun dipun tuturaken dening Imam Ghazali ya. Imam Ghazali niku sampun nuntun dhateng kita panjenengan supados le siam niki mboten namung ngelih ro ngelak, mboten namung angsal lemes ngelih ro ngelak. Caranipun pripun? Imam Ghazali sampun maringi tuntunan 6 perkawis supados ganjarane poso niku boten ical, boten terhapus utawa boten terbakar. Karena ganjaran siam niku bisa terbakar atau bisa terhapus menawi jenengan sedaya nglampahi 6 perkawis niki. Mila mekaten tuntunanipun Imam Ghazali nggih punika adabus siyami utawi sopan santune utawa tata carane wong kang poso iku thayyibul ghidai. Nomor setunggal kudu jenengan sedaya le sahur utawa le buka niki kudu nganggo barang sing halal. Thayyibul ghidai nganggo bukan utawa sahur sing
apik, maksudnya apik secara hukum ya menika halal. Kita panjenengan nggak atosaken laku sahurmu bengi iki makmku apa ya? Halal apa ora ya? Laku hasil ngapusi apa ora ya? Ngapusi saged mawon entuk rezeki ya. Gampangane teng pasar. Jenengan dodolan dinyang 50 wis ngantos ngandhake iki mau dinyang 100 ya. Niku termasuk ngapusi ya. Nek payu entuk bathi ya niku rezekine mboten halal ya. Contone ngoten niku. Thayyibul ghidai nomor setunggal kudu sahur lan buka nganggo barang sing halal. Niki ben ganjaran poso mboten ical. Nomor kalih watar kulul miroi. Watar kulul miroi lan menghindari perselisihan. Kita panjenengan kadang-kadang ngumpul-ngumpul karo kanca. Niku kadang-kadang yo omongan nek pas wetenge nggih. Wetenge kok gampang emosi nggih. Jadi ana kancane ngomong sithik ngono gampang tersinggung, gitu. Ngomong lirih-lirih mon kadang rasa wah kayak ngerasani aku tersinggung. Kadang yang ngoten niku, padahal ora ngerasani, padahal ngomong lirih-lirih tok. Ah niki terus tersinggung, terus ngunek-uneke wong. Padahal durung mesti wong kuwi kleru. Wah niki sing membakar pahala puasa. Niki nek saged didoi utawa ditinggal. Watal kudu miroi nomor kalih ngedoi perselisihan, menghindari perselisihan. Nomor 3, wa mujanabatil ghibati. Wa mujanabatil ghibati lan ngedoi maring ghibah. Ghibah niku ngrasani ya. Ngrasani tanggane, ngrasani wong liya. Paman ngarepe suatu kumontor anyar. Wah, kae sak hak-hake nyambut gawe ngono, nyambut gawe ning kono. Kok seperti suatu kumontor yo. Lah anu kae berguru nang Gunung Slamet. Wah. Niki gampane ngrasani ngoten niku. Nah niki durung mesti bener ning le poso jenengan ganjarane kebakar. Utawa ngrasani sing umum mawon. Kadang-kadang jenengan nggih ibu-ibu cek adaan niku ibu-ibu nek nanggon rewang nggih. Adaan ibu-ibu nanggon rewang niku nek rewang nggih do ngompong gubyek niku nggih. Do ngendikan saut-sautan niku nggih. Kadang-kadang mboten krasa niku. Ngandhake tanggane, ngandhake wong wah kae mau nganu arep dene arep nyumbang kok ra sida kae mau ndamu nyumbang ora. Kae mau amplope kok tipis yo. Kowe nyumbang ming sithik berarti kae. Padahal ngandhake wong liya, ngrasani wong liya. Niki membakar ganjarane puasa. Wah kae nyambut gawe agek sedelo kok wis iso nyelengi tuku lemah yo. Lah ngono kae meguru nanggon pesugihan. Nah niku ngoten niku. Rasani mboten krasa nggih. Jagongan antarane wong loro wong telu niki mangke nek ngombro-ombro niku tundane nggih ping ngrasani. Mila niku teng niku dingendikake nek saged aja kekerepan jagongan sing ora ana manfaate. Kejaba jagongan sing bahas ngelmu, ngaji, harusan, terus napa kultum niku enggak ngaji bahas ilmu niku sae ning nek ning jagongan ngobrol ngalor ngidul lah niku kadang-kadang omongane awake dhewe niku nyok meleset tekan ngendi-endi ora krasa nek sing pun kulino nggih omong ngendika ngoten niku pun mboten krasa mbok kuwi mau ngrasani wong apa ora krasa niku nomor 3 nih wa mujanabatil ghibati lan ngedoi ghibah ngrasani wong liya. Warafdul kadhibi nomor sekawane warafdul kadhibi lan nolak goro. Nek ngendikan ya sing opanane wae. Bansale nek ngendikan goro niku mangke tundone nek diteliti-teliti, ditakoni, ditersih-tersih niku kadang nutupi nganggo goro liyane. Mandake wah kan aku mau ketemu kae nang dalane. Wah dhek iki agek anu ngobrol karo wong lanang liyane. Nah terus mangke nek terus wonten wong sing nrisen-nrisen mangke le anu mbok kowe ora percaya sekseno kancane ya lho sing weruh kae ya padahal ngapusi kancane ya ora weruh. Niku dadi kak wong sing ngomong goroh niku kadang-kadang nek dioyak
niku mangke le nutupi nganggo goroh liyane. Nah niku sing marai membakar ganjaran poso. Mila ingkang kados makaten rafdul ghidha ini perlu dijaga. Ngedoi ngomong sing goroh. Ngomong sing ora ana nyatane. Nek ngendika nggih monggo apa anane wae. Sak ana-anane mbuh kuwi apik mbuh kuwi elek dikandhake apa anane. Ora usah nutup-nutupi barang sing elek. Nutupi barang sing elek dosane niku awake dhewe melu nanggung. Wong liya nglakoni elek awake dhewe nutupi. Niki dosane melu nanggung padahal enake awake dhewe ra melu ngrasake. Nomor gangsal wa tarkul adza. Nah niki sing adaan ngomong terus nyinggung wong liya ngenani wong liya. Awake dhewe ketoke ngomonge biasa-biasa ning terus wong liya ana sing lara ati. Nah niki sing marai bakar ganjarane poso. Wa tarkul adza ngedoi nglarani wong liya, mbuh kuwi nglarani fisik, mbuh kuwi nglarani rohani, mbuh kuwi nglarani jasmani. Jadi awake dhewe supados ganjarane poso iki ora ilang, ora mung entuk ngelih ro kelak niki didoi nglarani tangga. Kadang-kadang ngomong niku nek kulino nyekik ya, kulino ngenani wong niku mboten krasa. Mboten krasa nang iki nglarani tanggane ra krasa. Niki paling abot niku njaga rukune tangga. Niku paling abot. Teng masyarakat niku paling abot njaga rukune tangga. Mila niki perlu didoi. Kul khairon aw liyasmut. Jenengan niku luwih apik ngendikan sing sae nek iso ngendikan. Nek ra ngendikan ya iso meneng wae. Dadi wis meneng mawon, meneng mawon iku slamet. Asukutu salamatun, wong sing gelem meneng niku malah slamet gitu. Malah ora kena kisos nggih, ora kena hukuman nek wong sing meneng niku. Asukutu salamatun daripada kena ngenani tanggane, nglarani tanggane. Nomor 6 wasaunul jawarihi ngandel qabair. Wasaunul jawarihi lan ngreksa maring awake ngandel qabair saking nglakoni barang sing elek. Ngandel qabair lakoni barang sing elek. Contone ngene. Contone jenengan nalika siam kuwi ndelalah nyekel HP, buka-buka HP, ndelok barang sing saru-saru. Nah niki nglarani anggota badan. Saking netra kita niku dilarani nganggo jenengan ningali barang sing elek-elek. Nah, utawa ngrungokke wong padu. Nah niku tanggane padu pas poso-poso awake dhewe ono apa ya kae? Ngopo ya? Wah malah melu-melu ngrungokke. Nah niki awake dhewe melu dosa niki. Melu dosa nglarani kupinge awake dhewe. Ora iso saunul jawarihi nganil qabaid. Ngreksa anggota badane saka barang sing elek. Tanggane padu awake dhewe melu ngrungokke malah nyumpel lumbungoni sisan wae wis dadi niku. Istilahnya melu ngompori sama dadi perang tanggane. Niki sing marai bakar ganjarane siam. Mila mekaten monggo mumpung agak entuk sak protelon. Niki kita atos sing rong protelon sesuk iki aja nganti melanggar 6 perkawis niki wau, 6 perkara. Niki ampun ngantos kita langgar. Kula ulangi malih setunggal thayyibul ghidai le buka sahur nganggo barang sing halal. Nomor kali ninggalke padudon karo kancane. Nomor 3 ngedoi ghibah. Nomor sekawan nek ngendikan aja nganti ngapusi. Nomor gangsal aja nglarani wong liya. Nomor 6 awake dhewe njaga anggota badane niki aja nganti lakoni barang sing ala. Niki 6 perkawis sing dituntunke dening Imam Ghazali niki kangge njaga ganjarane siam kita panjenengan supados mboten terbakar, mboten ical, mboten ming puasane entuk ngelih ngelak nanging pasane entuk ganjaran sesuai sing dingendikake dening Gusti Allah
ganjarane sing maring Gusti Allah dhewe ora ana wong sing iso ngitung kejaba namung Gusti Allah piyambak. Mila makaten donga dinonga mugi-mugi kita panjenengan sedaya saged nglampahi sedaya kemawon kala wau. Saking kawula mbok bilih wonten kalepatan ing kawula matur kula nyuwun ageng pangapunten. Kula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.